Mbak Dia. Nek Mbak ndi Ida. sampean? Iki lho Mbak Ida, arep ngeterke pesenane lek Mar. Senan apa Mbak Dia? Itu pesenane nggo anake, jarene wonge bar lairan, jerawate gede-gede sak akar. Seriusan? Heeh. Awakmu nganggo ki ta, Mbak? Iya, Mbak. Lah pantesan lho wajahmu saiki resik. Aku tak melu nganggo ya. Loh, lha iki sampean ketoke glowing ngono kok saiki kok sampean jerawatan ngono to, Mbak? Mbak, gara-gara kabeh. Malah jerawatku mbludak kaya ngene iki. Bar kuwi aku tuku ning pasar. 10.000 regane. Lah kok malah tambah parah kaya ngene jerawatku. Oh, mending tumbas paket Acne wae, Mbak. Into 5 picis. Nah, iki bonuse hand body kuwedi. Karo sekalian, nah iki tas iki iso digawane ndi-ndi. Kan praktis, enak, nek sampe arep dienggo lunga-lunga. Piro regane, Mbak? Larang mesti. Hah? Aja ngomong ngono. Iki lho cuma 118.000 tok. Ramah banget nganggo dompete dhewe ngene iki, Mbak. Ya wis, aku pesen sak paket ya. Iki bonusan hand body to, Mbak? Iya, Mbak. Iya, isi ana bonuse. Ya Ya wis, wis. Mbak. Aku tak nggone lek marsik ya. Iya. Assalamualaikum. Salam. Nuwun ya, Mbak. Duitku jek piro iki ya? Eleh, duitnya jek 30.000. Sesuk bayar piye ya? Pikir kari sih ya.